Sampeyan yang meneh wis pemanasan, Der. Kok wong rampe kesibukan ae. Anu boy, iki nggo latihan acara lomba Agustusan Pitulasan iki lho. Karo apa iki pemanasan ben ora kaku awake kan yo seger to pemanasan ini. Aku melu, Der. Wis, gak rene. Oke. Yo, terang aku yo. Siap-siap. Yo ini ki lho boy, ini ki nggo pemanasan otot pinggangmu ini ki. Jadi ngono. Iku dadi nek goyangane ora kaku. Ini lho, terang ae. Ini. Gendeng gaya apa? Ini kok. Goyang kok lemesna boyokmu ini. Boy, pasang boy. Aku mau ora fokus sepakmu luncul. Wes, anu sih, Boy. Ya ya. Rekasane kan wong nyopen-nyopen. Iki dong sing arit terus dong ngopen-ngopen ya gini iki. Arit terus ya ngene marai. Wes oke. Nah, wis ketongel meneh tak golek godhongan wae lah. Godhongan. No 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 no. Oh, apa lek? Anu jelas lek, atau lek. Ya, cok iki matamu karo. Ayo baik. Wah,
Mula rasakno ngepit ugal-ugalan yo ngono kuwi efeke. Tadi tetap romo. Lah iya. Ngeweli. Los.